Mbak Sida iki. Sing duwe lagu sing ndi? Sing duwe lagu ndi, Mas? Ae. Lagune. Siapa? Mas siapa? Mas Wardoyo. Lewat aku kelingan. Monggo, Bu. Gubuk kae mirta kelereng. Ning cagak gebak tulisan werna abang tandha kasih sayang. Senenge gobek asmara biyen kae kanggo anu tresno tanpa pendalan tanpa kuasa sabati kenalan asmara iki bose ndi bose Oh monggo Bu Pak sapa Pak? Jenenge sapa? Pak Suparno. Ha, ketemu Bapak Suparno. Iki batire ndi, Pak? Ini temennya mana, Pak? Hah? Bapak Batire kok Suparno pada temennya joget mana? tuli? Pak Deno. Sing pundi? Oh menika Pak Deno. Heeh. Sugeng Monggo, dalu Pak. Pak Deno. Pak Deno monggo ngersakake teng mriki mboten? Monggo. Mangga Pak mangga Deno mangga monggo. mriki. Izin kali Ibu nggih. Apa? Sini, jangan di situ, nggak kelihatan. Kan kita mau masuk YouTube gitu, Pak. Ayo dong. Setatun sajroning ati katalan turan saya maati aku kowe kanthi garwan margaleri ing gubuk asmara Monggo sini. Ayo tarik tarik tarik
longsor. Ayo HE. Sing ndi, sing ndi? HE Mbak. Aku Sing itu ndi? HE loh Mbak. Lah iki ketone roko-roko kok. Angkat tangan. Iya miki bose sing rogo ya. Hah? Ayo, bose tekan maning. Iya, Pak Iya. Lurah, monggo Pak. Iya monggo Pak. Sabar pisang nyawang gunung desa dadi Lanjut Mas, lanjut. Dereng medal. Perawan Kalimantan. Ya. Oh santri Pak. Ayo Mas Banu mau ikut goyang nggak? Enggak mau. Neng Tenang kene, aja. Sini neng kalem kok. Piye Mas? Prap, Piye? neng kene ya uga ana kawin kontrak. Oh, kawin kontrak. Heeh. Nang kene ana perawan Kalimantan karo santri Pekok. Heeh. Ya. Dhewe. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kini ora ilang gone padha loro Asyik. Ayo Pak Selak isin iki lho ya ampun. Tumben aku sing kono ora njupuk iki. Ben ditilep wae. Ya ditilep wae. Biasane njupuk iki. Pak Wardoyo spesial. Pak Wardoyo, monggo mriki Pak. Aja joget boten Pak. Boten. Ayo yo. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak Demel ning terbaru. Suara tanpa rupa. Kowe ayo iku sujan. Aku nunggu kowe. Bengawan Solo. SMS Rembang.
Monggo Pak Wardoyo. Monggo tak jiwa. Ciwel, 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 ciwel. Janjane kowe ning endi gelagaku tansah kujiwani Matur nuwun Pak Wardoyo. atiku sujana kowe kencan karo wanita Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lisir srengenge aku nunggu kowe SMS ra balesi terus tak telepon malah pateni mangkel aku pipimu mengko tak ciwal Ciwal, ciwal. Ayo. Sampun hae yang kedua. Hak yang kedua. Janjane kowe ning endi